Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin wassalatu wassalamu ala asyrofil mursalin Sayyidina wa maulana Muhammadin sallallahu alaihi wasallam wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Faqala Syekhul Mu'allif rahimahullah ta'ala wa nafa'na bihi wa bi'ulumihi bisyaraini amin. Qala bayanu haqiqatid dunya wa ma hiyatiha fi haqqil abdi. Bayanu haqiqatid dunya utawi iku keterangan hakikate dunya. Wa ma hiyatiha lan tegese hakikat utawa pokoke intisarine dunya fi haqqil abdi ing dalem hae kawula. Hakikat dunia bagi manusia itu apa? Itu dibahas di sini. Nah, wenganane bahasa sifat dunia. Ilustrasi apa ya? Dunia di apa? Tamsil bagi dunia kemarin sudah. Tapi kalau tamsil saja itu kan kurang nyata, gitu. Sekarang kenyataannya apa dunia itu bagi manusia? Iklam ngertiya sapa sira anna ma'rifata zamid dunya, ing sak temene ngerteni inane dunya la takfi iku ora nyukupi apa makrifat ka ing sira malam takrif ing dalam serakine durung ngerti sira ad-dunya ing dunya al-mazmumata kang di wada kang tercela ma iku apa ya utawi dunyal mazmumah wa ma lan iku apa alladzi utai perkara yang bagi kang patut an yujtanaba apa yang tadi adoi dijauhi apa min hasaking dunya wa ma lan iku apa alladzi utai perkara la yujtanabu kang ora perlu diadoi dihindari apa ma fala buddha mangko wajib apa wa anu sayyidina yang tahu jelas sakit kita dunya ing dunya al-mazmumata kang diwada tercela al-ma'mura kang diperintahake bisina biha kelawan ngadoi dunyal mazmumah likauniha krana anane dunyal mazmumah iku aduwatan iku dadi musuh qati'atan kang medhot kang mutusake litariqillahi marang dalane Gusti Allah ma iku apa ya utawi dunyal mazmumah sanakulu mongko ngucap sapa ingsun Imam Ghazali ing dunyaka utawi dunyane sira wa akhiratu kalan akhirate sira iku ibaratun iku sidine tembung ungkapan an halataini saking kondisi loro tingkah loro min ahwali qalbika kang saking tingkah-tingkahe ati sira falqori kondisi atine sira falqori ibu mengko utawi perkara kang parek adani kang tegese parek minha saking ahwali nafsika ya sama iku diarani apa al-qarib dunya ing dunya wa huwa utawi dunya iku kuluma iku saben perkara qoblal mauti ing dalem kang tetep ing dalam sedurunge kematian wal mutarakhi utai perkara kang tertunda perkara kang apa
tertunda perkara sitai perkara kang mengko al mutaakhiru kang keri yusama iku diarani apa mutarakhir akhiratan ing jeneng akhirat wa huwa utawi mutarakhir utawi akhirat iku ma perkara badal mauti kang tetep ing dalem dadane kematian fakullu ma mengko utawi saben perkara laka kang iku kedue sira fihi ing dalem ma hadzun utawi bagian tegese keuntungan wa nasibun lan tegese bagian wa waradun lan sejo tujuan wa syahwatun lan kesenengan waladatun lan kenikmatan keenaan ajilul hali kang age-age kang age-age tingkae qoblal wafati ing dalem sedurunge kematian bahia mongko utawi ma iku ad-dunya arad dunya fi hakika ing dalam hae sira illa anna jami'a ma kron mung wae satemene kabeh perkara laka kang iku kedue sira ilahi maring mamailun apa kecondongan keinginan wa fihi hale iku ing dalem mah nasibun utawi bagian wahadun dan tegese bagian keuntungan ya falaisa mongko iku ora ana apa ma iku bimazmumin iku dicelak utawa diwaca bal huwa bal utawi jami'u ma laka ilaihi mailun salah satu aksamin iku ana telu pira-pira bagian salah satu aksamin iku ana telu pira-pira bagian. Kita sedang membahas hakikat dunia, kenyataan sesungguhnya dunia bagi manusia itu apa sih? Kata Imam Ghazali, kita sudah tahu tercelanya dunia kemarin. Nama kitab ini kan tema besarnya Kitab Zamin Dunia, tercelanya dunia. Sudah kemarin itu sangat panjang, bertele-tele panjang, pokoknya dunia itu sangat tercela. Tapi ternyata tahu itu saja tidak cukup, masih belum cukup selagi belum mengetahui bagian yang tercela dari dunia ini. Mana yang harus dihindari dan mana yang tidak perlu dihindari. Jadi tidak gampang loh jelas mengambil posisi yang tepat, mendudukkan yang tepat dunia ini bagi kita itu tidak mudah. Biasanya wong gayane ngomongnya wah tulus ikhlas tidak dunia ukhrawi begitu ya begitu. Kari mani mak tipluk, gari kelakep gitu. Lakepe apa soalnya menerima yang bukan apa istilahnya dunia materi judulnya wongnya materi gitu. Nah, harus didudukkan, makanya dibahas hakikatnya itu seperti apa. Oleh karena itu kami akan menjelaskan aspek mana dari dunia ini yang tercela dan menjadi musuh sehingga menghalangi kita menuju Allah. Mulainya begini penjelasannya. Dunia dan akhirat itu tandingannya kan dunia dan akhirat kayak gitu. Itu ternyata kullu ma qoblal mauti, gambaran hati kita, kondisi hati kita. Jadi kondisi hati kita itu lah ya yang disebut dunia dan disebut akhirat. Kalau kondisi hati kita itu ya selalu berorientasi sebelum kematian,
itu berarti dunia. Kalau orientasi hati kita itu setelah kematian, nah itu berarti akhirat. Tak baleni gitu. Jadi dunia dan akhirat itu gambaran hati. Kalau hati kita kok yang tergambar di hati kita itu selalu hal yang ada sebelum kita mati, baik keinginan, cita-cita, orientasi, yaitu dunia. Kalau gambaran hati kita kok selalu setelah kematian, itu berarti akhirat. Nah, untuk lebih jelasnya, kan kadang begini. Tapi kula nggih mikir sesuk niku nggih nempur beras barang. Niki kak kula mikire ati kula donya iki. Kan gitu. Bar niku mikir nyekolahno anak ya. Niki sepeda motor. Ya ono ya ini keren. Bisa enggak? Bisa. Keren. Itu kan kula mikir niku. Berarti kok dunia terus mikirin itu. Oh, nanti dulu. Ternyata kalau lebih detail itu pembagian umum itu tadi. Jadi dunia itu gambaran hati kita. Kalau selalu mikir orientasi sebelum kematian itu dunia, setelah kematian itulah akhirat. Nah, kalau mikir motor tadi, mikir nongkrong beras tadi, mikir biaya-biaya hidup itu. Nah, itu nanti dijelaskan lebih detail. Ada 3 perkara dunia ini itu. Ya, isi dunia ini bagi kita itu ada 3 3 kelompok, 3 bagian. Nanti dijelaskan satu-satu. Kenapa kok perlu dijelaskan? Soalnya yang tadi mikir nempur beras, sesuk piye pembiayaan biaya hidup dan lain sebagainya itu piye, itu maksud tidak boleh kita pikir. Nah, itu boleh apa tidak? Mungkin gak ngono lah, malah ora kerja, malah dunia jadi rusak kan begitu. Ada juga lo nggih montore pun Vario, durung lho. Vario misalnya, ya sudah cukup. Tapi kita yang delok kanca-kanca kok enak, gitu. Pengen itu, kula nggih kepengin itu kita ajeng kula tukar tambah kok kredit nggih mboten napa-napa, kita ini mikir enak. Ini boleh atau tidak pikirannya. Kita punya kecenderungan, keinginan itu. Nah, itu dunia apa tidak, tercela apa tidak, ini dipilah-pilah. Yang pertama, al-qismu utawi bagian al-awwal. Kang pertama iku ma perkara yashabu kang ngancani apa maka ing sira fil akhirati ing dalem akhirat wa taqwalan isih tetep tegese langgeng ma'aka sertane sira tamratuhu apa kuwai ma ba'dal maut yang dalam badane kematian wa huwa utawi mayas habu iku syai'ani swiji-wiji lho. 2 perkara al ilmu rupane ilmu wal amalu lan ngamal pakot mongko bloko wa aqnilan ngarepake ingsun bil ilmi kelawan lafal ilmu al ilma ing ngerteni billahi kelawan Gusti Allah wa sifatihi lan sifat-sifate Allah wa af'alihi lan tumindak-tumindake Allah wa malaikatihi lan para malaikate Allah wa kutubihi lan kitab-kitabe Allah wa rusulihi lan utusan-utusane Allah wa malakuti ardihi lan pira-pira keraton bumine Allah wa sama'ihi lan langite Allah wal ilmah lan ngerteni bi syari'ati nabihi kelawan syari'ate nabine Allah
wa a'nilan ngarepake ingsun bil amali kelawan lafal amal al ibadata ing ibadah al khalisata kang murni tulus liwajillahi krana dzate Allah taala wa qad yakni sulan kadang seneng al alimu sapa wong alim bil ilmi kelawan ilmu hatta yasira hingga dadi apa dalika mengkono ilmu iku aladal asya'i iku paling enake perkara-perkara indahu ing dalem mungguwe alim payah juru mongko ninggal sapa alim annama ing turu wal mat amalan mangan wal man kahalan nikah biladatihi ing dalem enake ilmu li annahu krana sak temene ilmu iku asha luwih dikepengini indahu ing dalem nungguwe alim menjani idalika katimbang kabeh mengkono naumat amangkah fakot soro krana temen wis dadi apa ilmu hadzan iku bagian keuntungan ajilan kang ake-ake kang segera seketika di dunia ing dalam dunia walakinna tetapi kita idza dzakarna nalikane nyebut kita dunia ing dunia al-masmumata kang tertela kang diwada lam na'udha iku ora ngitung ora nganggep sapa kita hadza ing iki ilmu minat dunia saking dunia aslan minat dunia setengah saking dunia aslan hale babar pisan balkulna balik ngucap sapa kita berpendapat kita ing inna bisa temene ilmu minal akhirati iku setengah saking akhirat wa kadzalika lan iku kaya mengkono ilmu alim iku kaya mengkono alim al-abidu tai wong ahli ibadah qad yaknisu kadang seneng sapa abid bi ibadatihi kelawan ibadah abid fayastalidu monggo ngrasa enak sapa abid ing ibadah bihaitu launi aklawan sekirane lamun dicegah dialang-alangi sapa abid anha saking ibadah lakana mongko yektine ana apa dalika mengkono muni iku azzamal ukubati iku paling gedene pira-pira musibah pira-pira gedene hukuman alaihi ing atase abid hatta qala hingga ngendika sapa ba'dhum sebagian ulama salaf ing ma'akhofu ora kuwatir sapa ingsun minal mauti saking kematian illa min haitsu yahulu kejaba saking segi ngaling-ngalingi apa maut baini ing dalam antarane ingsun wa baina qiyamil lail lan dalam antarane salat jumenenge salat wengi wa kana lan ana sapa akhiru ulama liya iku yaqulu ngendika sapa akhir Allahumma ya Allah urzuq mugi paring rezeki panjenengan ni ing pulau kuwatas sholat ing kekuatan utawa kemampuan sholat warruku ilan rukuk wasujudi lan sujud fil qabri ing dalam jero kuburan besok fahadha mengko utawi di akhir qad sarat iku temen dadi apa sholat bindahu ing dalam mungguhe akhir iku min khududihi iku setengah saking pira-pira keuntungane bagiane si akhir al-ajilati kang ake-ake kang segera wa kullu hadin utawi saben bagian ajilin kang ake-ake iku fasmud dunya mongko iku utawi jeneng donya yang toliku iku keucap apa ismu dunya terucapkan alaihi ngatase kullu hadin ajil min haitsul istiqaqi saking segi mustaqil saking segi mustaqil utawa masdare iku maujud
minat dunuwi saking lafal dunuwi maknane parek. Walakinna tetapi kita lasna iku ora ana sapa kita iku nakne ngarepake kita dunya kelawan dunya al-mazmumata kang diwada dalika ing mengkono amal. Fakat kola temen ngendika sapa Nabi sallallahu alaihi wasallam hubbiba disenengake ilaya marang ingsun Nabi min dunyakum saking dunya sira kabeh apa talatun jenise perkara telu an-nisa'u rupane wong-wong wadon wati bulan wangen-wangen wangian wa qurratu aini lan ayeme ati ingsun bisolati ing dalem jero salat. Faja'ala mongko ndadekake sapa Nabi as-sholata ing salat min jumlati malati dunya setengah saking jumlah keenakane dunya. Wa kadzalika lan kaya mengkono kullu hadin ajil kullu ma utawi saben perkara ya kulo kang mlebu apa ma fil hissi ing dalem indra wal musyahadati lan iso ditingali disekseni bahwa mengko utawi kullu ma iku min alami syahadati saking alam nyata alam kenyataan bahwa utawi kullu ma iku minad dunya setengah saking dunya wa taladudu utawi rasa enak bitahfiqil jawarihi kelawan mubahake gauta badan biruku ikulawan ruku wasujud diwan sujud iku innama yakunu angin pastinya apana taladud iku fid dunya ing dalam dunya falidhalika mangka krana mengkono arae innama yakunu fid dunya adhafaha nyendekake utawa ngubungake sapa nabi ha ing salat ila dunya maring dunya illa anna mung wae sak temene kita lasna iku rana sapa kita fi hadzal kitab ing dalem iki kitab iku nata arrobi kun jelasake sapa kita illa lid dunya krana marang dunya al mazmumati kang diwada panakulu mongko ngucap utawa berpendapat kita hadiri utawi ki salat laisa biqurana apa hadi salat iku minat dunya setengah saking dunya. Tadi dikatakan bahwa dunia itu dibagi tiga. Apa yang ada di dunia ini sebelum kita mati dibagi tiga. Yang pertama adalah yang akan menyertai dan menemani kita di akhirat. Setelah kita mati masih ada hal itu bersama kita. Apa? Ilmu dan amal. Nah, ilmu dan amal ini di dunia semua ini. Nah, kalau dianggap tercela, wah ya keliru besar. Ilmu yang bagaimana? Yang dimaksud ilmu oleh Imam Ghazali, ilmu yakni mengetahui, mengenal Allah, sifat Allah, afalnya Allah, malaikat, kitab, rasul, kekuasaan Allah di langit bumi, mengetahui syariatnya Nabi. Nah, pengetahuan ini kita dapatkan, kita cari di dunia dan nanti akan menyertai kita setelah kematian sampai akhirat. Yang kedua amal. Yang dimaksud amal itu apa? Ya ibadah yang murni, yang tulus pada Allah. Nah, yang seperti ini mana mungkin tercela? Padahal kita memperolehnya ketika di dunia, kita memburunya, menghimpunnya di dunia. Nah, ada orang alim, tapi memang potongan orang alim ya, betul-betul alim ori ya, bukan alim yang kawin.
apalagi alim karbitan. Alim karbitan itu contohnya apa? Ngaji di streaming alim karbitan. Itu merasa ya ilmu yang dia dapatkan itu paling nikmatnya, paling lezat, paling pokoknya paling enak-enaknya perkara. Sampai dia itu meninggalkan tidur, tidak makan, tidak nikah karena menekuni ilmu. Rasa senangnya, rasa nikmatnya kepada ilmu, ya, itu memang dunia. Tapi kalau disebut tercela, nanti dulu ini, nanti dulu. Imam Ghazali juga mengatakan ini bukan dunia yang tercela. Ini tidak masuk dunia yang tercela. Ilmu yang dinikmati oleh orang-orang alim ini akhirat. Meskipun dia merasa senang, ya, hobi senang. Memang begini, guru-guru kita, kiai-kiai kita itu oleh senang ilmu itu sampai apa? Ngalahkan segala-galanya. Loro misalnya, capek misalnya, dinggo mulang, ilang lorone, ilang kesele. Tapi nek wallahu alam bisawab wis bar lah lagi krasa nek. Jadi nek nglali-nglali lorone, nglali-lali kesele, nglori susahe, dinggo mulang. Karena kenikmatan ilmu, Pak. Memang pada tahap tertentu gitu. Ya padha karo kowe seneng game ngene iku, lali wektu. Ndak ilmu bagi kiai iki yo game ngono. Waduh, tapi usianya tertentu game itu cah SD mengisor. Tuwek-tuwek do game ngapain itu. Tuh. Ahli ibadah juga demikian. Tadi kalau ilmu bagi orang alim ya, sekarang ibadah. Karena dua hal ini yang akan menyertai kita di akhirat. Ada ya, ahli ibadah itu merasakan nikmatnya ibadah, manis dan lezatnya ibadah, sehingga kalau dihalang-halangi, dilarang beribadah, itu rasanya tersiksa. Kabare wong sing mendele-mendele iki mosok ana corona masjid dikon dilarang ibadah. Gak ngandel lah kowe. Ibadah rumasane nek masjid tok. Berarti dhek nek masjide butuhe ora ibadah. Ibadah ya di mana saja. Itu ngalim ahli ibadah iki levelan iki. Apa? Kowe nek level ya lagi pemula. Masanya sembahyang masjid dulu sudah pernah dibahas itu. Oleh Imam Ghazali pas bahas juz 1 itu bahas sudah tidak mengenal tempat orang kalau sudah levelnya tinggi itu. Mau ibadah di mana saja tersambung dengan Gusti Allah. Ahli ibadah itu juga memang ahli yang sekilas. Dia merasakan lezat nikmatnya ibadah sampai kalau dihalangi merasa tersiksa. Ada yang begini sampai, aku itu wet mati, ora wedi ya umat. Sing tak kuatiri aku nek mati, engko nek wis mati gak iso salat tahajud. Kehilangan tahajud krana mati ku nggih. Sing tak susahi aku nek mati gak iso tahajud. Nah, ulama lainnya krana krungu menawa kancane iki krungu terus diindungane ya Allah muga-muga umpami kula pecah tesih saged salat rukuk sujud maca Quran yang jero kuburan. Soalnya apa? Saking merasakan nikmatnya beribadah. Nah, kenikmatan ini di dunia sekarang dan dirasakan sebelum mati. Tapi oleh Imam Ghazali, nanti dulu kalau ini dimasukkan dunia yang tercela. Menurut saya, ini itu akhirat. Nabi pernah bilang, hubbiba ilayya min dunyakum salat.
An-nisa wati qurratu aini bisolah. Jadi saya itu hobi 3 perkara. Dari dunia ini yang saya hobi itu 3. Perempuan, wewangian, dan ketenangan saya itu kalau sholat. Jadi Nabi mengkategorikan sholat kenikmatan dunia. Hubbiba ilayya min dunyakum. Ada kata dunyakum. Qurratu aini fi sholat. Jadi sholat itu dikategorikan Nabi dunia. Ya, itu. Ya karena kenyataannya memang sholat dilakukan di dunia. Tapi sebetulnya amalan sholatnya Nabi yang seperti itu menurut Imam Ghazali itu tidak dunia itu. Nabi hanya menyebut dunia karena dilakukan dunia. Itu bagian dari akhirat itu. Karena apa? Kembali ke tadi, dunia dan akhirat itu adalah gambaran di hati kita. Nanti akan juga sebaliknya piye? Kita ngamal sedekah, infak, poso, sholat, tapi tujuannya riya. Nah, ini kan berarti tujuannya pamer, tujuannya bombongan misalnya ya, provokasi begitu. Ini kita ngamal akhirat, neng ini dunia ini. Gitu. Jadi fanaqulu hadhihi laisat minad dunya, salatnya Nabi meskipun Nabi sendiri menyebut min dunyakum itu sebetulnya akhirat. Al-qismu sani utawi bagian nafani kang kaping pindho wa huwa utawi sani iku al-muqabilu kang bandingi tegese kang melawani yang kontradiksi lahu maring awal alat tarafi ing atase arah al-aqsa kang adoh kang paling adoh kuluma iku saben perkara fihi kang iku ing dalem ma hadun utawi bagian ajilun kang age-age wala tamrotalan ora ana buah iku maujud lahu kedue kuluma bil akhirati ing dalem akhirat aslan halu babar pisan kata lazuti kaya ngrasa enak bil ma'asi kelawan pira-pira maksiat kuliha hiya kabeh ma'asi watana umilan ngrasa enak bil mubahati kelawan perkara-perkara mubah azaidati kang luweh kang punjul lebih ala qadril hajati ing atase ukuran pira-pira kebutuhan badrurati lan pira-pira kemestian ada khilati kang wis mlebu fi jumlatir rafahiyati ing dalem kelompoke utawa golongane enak-enakan waruna tilan pira-pira kebutuhan pira-pira kumrung utawa kebutuhan kata umi kaya ngrasa enak bil qanatiri lan pira-pira duit al muqaddarati kang diklumpukake kang digedhongi kang ditimbun minat zahabi kang emas wal fiddati lan celaka perak wal khairi lan jaran al musawwamati kang diengon wal an'ami lan raja kaya wal harti lan tanduran wal wilmani lan bocah-bocah nom lanang maksudnya pelayan-pelayan laki-laki budak-budak laki-laki wal jawari lan budak-budak wadon wal khuyuli lan pira-pira jaran wal mawasi lan pira-pira raja kaya wal kusuri lan pira-pira istana wad durian pira-pira omah warafi isyabilan larangi pira-pira pakaian mahal wala zaidil atimati lan enak-enake panganan makanan yang enak-enak fahadul abdi mengko utawi bagiane utawa keuntungane kawula min hadza saking iki zahab ila akhirih kullihi ya kabeh hada iya zahab ila akhirih ku ad-dunya dunya al-mazmumatu kang diwaca kang tercela
wa fi malan ing dalam lan iku ing dalam perkara yu adu kang dianggep apa mafudulan ing luwian leluwian au fi mahallin au mahallil hajati utawa ing dalam panggonane butuh nadurun utawi pembahasan pengangen-angen tawilun kang dawa itu ruwiya krana diriwayataken an Umar saking sahabat Umar radhiyallahu anhu apa annahu satamene Umar iku istakmala iku ngangkat pejabat ai ja'ala amilan Abu Darda ing sahabat Abu Darda Fatakhadha mongko gawe sapa Abu Darda bangun sapa Abu Darda kanifan ing kholaan ing WC kamar mandi kakus ya anfaqo kang ngragati biayai utawa danai sapa Abu Darda alaihi ing atase kanifan dirhamaini ing 2 dirham Fakataba mangkon nuli nyurati ilaihi maring Abu Darda sapa Umar isi surate ngene titik 2 min Umar bin Al-Khattab saking Umar bin Khattab Amirul Mukminin yaiku pimpinane wong mukmin ila Uwaimar maring Umar cilik Umar Wamir Waimir kan Fuail kan gitu kan tasghirnya Umar ila Waimir Pekana temen ono laka iku kedue sira fi binain farisa ing dalem bangunane negara Persia warumi lan Romawi ma apa perkara taktafi kang ngalap cukup sira bihi kelawan ma an umronid dunya saking bangun dunya hina arada ing dalem nalikane ngersakake sapa Allah Gusti Allah kharabaha ing ngrubuhake dunya fa iza ataka mongko nalikane wis teka ka ing sira kitabi apa surat ingsun hada rupane iki kitab ya faqat sajjartu mongko temen nglakokake utawa mindah mutasi sapa ingsun memutasikan ingsun ka ing sira ila Dimasko maring tanah Damaskus anta hiya sira wa ahlaka lan keluarga sira falam yazal mongko ora leren sapa Abu Darda iha iku ana ing Damaskus hatta mata hingga mati sapa Abu Darda fahada mongko utawi iki kanif WC mau roa iku mandang menilai sapa Umar ing hadza fudulan ing leluwian minat dunia saking dunya fata amal mongko angen-angen sira fihi ing dalam hadza tadi yang jadi jami ummah segala perkara yang ada di dunia ini dibagi 3. Yang pertama tadi sudah disebutkan yang akan menyertai kita di akhirat, yaitu ilmu dan amal. Ilmu maksudnya ilmu tadi sudah, amal maksudnya ibadah sudah diterangkan. Kalau ada kok orang sukanya ilmu sampai tergila-gila dengan ilmu ibadah misalnya, kegilaannya, kesenangannya itu tidak duniawi, meskipun nikmatnya dirasakan di dunia. Sekarang yang kedua. Yang kedua itu yang kontras dengan yang pertama, muqabil. Kontrasnya apa?
kontrasnya saling bertolak belakang. Bertolak belakang secara maksimal. Yaitu apa? Kullu ma fihi hadzun ajilun wala tamrata lahu fil akhirah. Aslan. Jadi di dunia ini hal yang hanya dunia saja, apa ya, kullu ma fihi hadzun ajilun, keuntungannya hanya didapatkan di dunia saja, di akhirat tidak ada sama sekali. Contohnya merasa enak dengan maksiat, merasa enak dengan hal yang mubah. Mubah saja kok kita rasakan enak. Ya karena lebih dari butuhe nggo kulaan yang pasar yo grand cukup. Wah, keri-keri ora tukune apa mau vario. Itu berarti melebihi kebutuhan. Ini juga hadun ajilun la tamrata lahu fil akhirati aslan. Apalagi apa hal-hal yang apa menunjukkan kemewahan. Yo mas-masan ya pokoknya fasilitas kehidupan ini, pakaian yang mahal, makanan yang enak. Nah, ini semua hadzul abdi min hadza kulluhu hiya dunya malmumah. Ini semua itu dunia, bagian dari dunia yang tercela. Jadi kalau yang pertama tadi ada bagian dari dunia yang tidak tercela, karena sebetulnya dia akhirat, yakni amal, ilmu dan amal. Yang kedua ini kontra sekali. Ini yaitu hal-hal duniawi, termasuk apalagi yang maksiat, yang dosa-dosa, yang mubah-mubah tapi melebihi kebutuhan. Ini dunia, ini aspek dunia yang tercela. Kalau tadi mulia, sekarang tercela. Nah, lah kira-kira qadrul hajah itu piro? Yang disebut qadrul hajah kalau fudul. Qadrul hajah itu batas apa ya? Kebutuhan. Kalau sudah melebihi batas kebutuhan, melewati itu namanya fudul. Nah, ukurannya piye? Fihi nadhurun tawil, ora wayahe jelas itu. Ya berarti piye? Yo goleki nek referensi liyane. Ini kayaknya kemarin atau nanti lah itu pasti dibahas. Mesti Imam Ghazali tanggung jawab apa? Ini menimbulkan keresahan ini. Ya pokoknya nadhurun tawil. Tapi sebelum ke sana Imam Ghazali mengutip riwayat Sayyidina Umar waktu jadi khalifah. Memang Sayyidina Umar jadi khalifah itu sekitar 10 tahun. Itu memang wah, keadilan ditegakkan, wirai juga, kezuhudan juga ditegakkan. Gubernur-gubernur yang diangkat, dikirim pejabat-pejabat dan gubernur yang dikirim daerah-daerah dikontrol sama Umar. Sidik-sidik di WA, disurati. Contohnya Abu Darda, sampai suratnya Khalifah Umar kepada Amr bin As, gubernur Mesir, itu suratnya itu sampai sekarang itu terjaga, tagnya itu masih ada, sampai selalu dikutip-kutip di apa dalam kitab-kitab, bahkan buku-buku manajemen kepemimpinan leadership itu dikutip itu kepemimpinan Umar itu. Ini orang manajemen yang ngaji ini. Jadi sampai legenda 10 tahun, jadi memang maju sekali. Keadilan ditegakkan, tidak hanya keadilan tetapi istilahnya integritas para pejabatnya. Contohnya Abu Darda ini. Abu Darda itu dikirim jadi pegawai, jadi pejabat di Hims. Nah, jadi pejabat di sana dia itu membangun kakus, kamar mandi, WC, danane 2 dirham, wali ras, kalau tak ada itu. Jadi rupanya murah elek-elekan lah itu, api ini. Loh, gawe WC untuk kelasnya gubernur ini, ya Abu Darda ini, entek dengan anggaran 2 dirham,
Iku ora apa-apa iku sebetulnya. Ning oleh Khalifah Umar disurati. Min Umar ila Uwainir, dari Umar besar ke Umar kecil. Gubernurnya dia sebut Umar juga, tapi dari Umar senior ke Umar junior. Kamu katanya sedang bangun. Iya. Qad kana laka fi bina'i faris ma taktafi bihi an umradinya. Jadi kowe bangun ya. Yang bangunan waqad kana laka fi bina'i faris barum ma taktafi bihi an umradinya. Iki sindiran ini. Jadi bahasanya ojo gawe kakus dengan anggaran 2 miliar 2 dirham. Tidak begitu, tapi disindir. Bahasanya juga indah. Makanya kenapa surat-surat Umar, teguran Umar kepada para pejabat gubernurnya itu melegenda sampai sekarang, itu tidak hanya berisi substansi, tapi keindahan bahasanya. Ya, bahasanya indah, mau apa istilahnya, menyentuh, kadang was pokoknya istimewa. Tidak hanya isinya yang tegas, tapi juga bahasanya yang hebat itu. Nah, kalau kamu ingin bangun sana nggak ingin bangun Persia sama Romawi, ya, itu kamu bisa, ya, nggak perlu bangun seluruh dunia. Ketika Allah menghendaki dunia ini runtuh, maksudnya piye? Kowe nek arep bangun-bangun, ya bangun sak karepmu. Ya. Engko pangeran ya sing rubuhno kae. Gitu, bapakane ngono. Sak bangun-bangun pangeran arep rubuhno. Itu kan simbolik. Kowe bangun apik ya pangeran dirubuhno. Semakin apik rubuhe semakin parah. Semakin gedung semakin baik dan kalau dirobohkan semakin hancur. Nah, oleh karena itu, kalau suratku ini sudah terima, kamu sampai ke kamu, sudah kamu terima, maka berarti saat itu juga kamu saya mutasi ke Damaskus, sak keluarganya. Cara daerah koso tambah hatu, tapak terpencil, tambah. Jadi ini sanksi. Goro-goro Abu Darda gawe WC dengan anggaran 2 dirham saja, itu ditegur dan dimutasi oleh Khalifah Umar ke Damaskus, daerah yang lebih sulit, lebih apa istilahnya, lebih berat bagi pejabat. Dan akhirnya dia jadi pejabat di Damaskus sampai mati, sak keluarga. Ngono, bicara Presiden Jokowi nyurati Gubernur Ganjar. Kowe nek gawe ngopo kantor gubernuran, kapiten rubuhno nek ora kowe tak dadekno gubernur nek Papua. Nah, kenapa Umar? Karena Umar nyurati itu karena menganggap ro'ahu fudulan minad dunya. Tidak perlu 2 dirham. Wong butahe kampus iku ya pokoke wis iso nggo ndodok wis metu ngono wis ngadeg neh wis bar. Kok api-api men. Juga gak ono Umar iki ono disurati kowe. Nah, berarti kelompok kedua ini kontras dengan yang pertama, bahwa yang kedua ini tidak akan menyertai kita sama sekali di akhirat. Kalau yang pertama akan menyertai kita di akhirat, meskipun sekilas tampak tidak menyertai, ya, tapi akan menyertai. Nah ini sekilas akan menyertai, tapi tidak akan menyertai, karena kontras dengan yang pertama. Al-qismus salis, utawi bagian asal itu kakaping kedua, wa utawi qismus salis iku tama mutawasitun iku kang tengah mengai.
baina tarafaini ing dalam antarane arah loro. Kullu hadin yaiku saben bagian, saben keuntungan fil ajili kang ing dalam dunya. Mu'inin kang kullu hadin mu'inin kang dukung utawa bantu ala akmalil akhirati ngatasi ngamal-ngamal akhirat. Kakodri kuti kaya ukurane makanan pokok. Kadar pikuatan minat to'ami kang saking panganan wal komis pahiti wal komisi lan pakaian baju kelambi al wahidi kang siji al khosini kang kasar. Wa kullu ma la budda liyata adalin se'abaka wasihatu wa kulli malan saben perkara wa kullu malan saben perkara la budda kang wajib minggu apa ma liyata atta supaya bisa mungkin liyata atta supaya mungkin lil insani kedue menungso apa albaqa langgeng tetep hidup albaqa apa tetep urip basihatu lan waras allati biha kang kelawan sihah ya tawassalu bisa gawe lantaran bisa nganggo sarana sapa si insan ilal ilmi maring ilmu wal amali lan ngamal di kelompok pertama. Wa hadza utawi iki kismus salis iku laisa rono hada iku minat dunya setengah saking dunya kal kismil awali kaya bagian kang pertama li annahu krana sak temene kismus salis iku mu'inun nulungi dukung alal kismil awali ngatasi bagian al awali kang pertama wa wasilatun waune si loro ae ora wa silatun gon waune wa wasilatun lan dadi lantaran utawa sarana ilahi maring awal pamahmatana wala mongko kapan-kapan merkolehu ing salis sapa al abdu kawula ala qasdil isti'anati ing ngatasi nejo amrih pitulung amrih dukungan bihi kelawan salis alal ilmi ngatasi ngasilake ilmu wal ngamali lan ngamal lam yakun mangko ora ana sapa abet bihi kelawan salis mutanawilan iku wong kang merkoleh menjangkau li dunya maring dunya meraih li dunya maring walam yasilan ora malah dadi sapa abet bihi sebab salis ora dadi iku min abna dunya saking ahli dunya wa ing kana lan lamun ana apa baisuhu apa pendoronge apa kang nangekake abet al hadza iku bagian utawa keuntungan al ajila kang age-age kang segera dunal isti'anati tanpa amrih pitulung amrih dukungan alat takwa ing atase ketakwaan ultuhika mongko digabungake apa kismus salis digabungna bil kismi kelawan bagian asane kang kaping pindho wasara lan dadi sapa apa kismus salis iku min jumlah di dunya saking setengah saking jumlah dunya walayab kolan ora tetep ma'al abdi sertane kawula indal mauti ing dalem nalikane mati apa illa talatu sifatin apa kejaba telu pira-pira sifat sofaul qalbi iku bersihe ati ning ngarepake ingsun ing sofaul qalbi kelawan sofaul qalbi toharotahu ing sucine kalep anil adnasi saking pira-pira reget kotak wa bidzikrillahi wa hubbahu wa illa talasu sifatin sofaul qalbi wa unsuhu lan senenge wong arise wong utawa senenge wong bidzikrillahi kelawan eling Gusti Allah wa hubbuhu lan tresnane wong tresnane abet ya lillahi maring Allah azza wa jalla
Wa safa'ul qalbi utawi beninge ati wa taharatuhu lan sucine qalb kula yasulani ora hasil karone apa safa lan taharah illa bil kafi kejaba kelawan nahan utawa nyegah syahwat di dunia saking pira-pira kesenengan dunya wal unsu utawi seneng eling Allah layak sulu iku ora kasil apa unsu illa bikasrati zikrillah ta'ala kejaba kelan akeh eling Gusti Allah ta'ala wal muwadzabati lan mulinaake utawa ngajekake merutinkan alaihi ngata zikrillah wal hubbu utawi seneng Allah al hubbu lillah iku layah suruh ora hasil apa hubbu illa bil ma'rifati kejaba kelawan ngerteni Allah wala tahsululan ora hasil apa ma'rifatullah menandani Allah illa bijawamil fikri kejaba kelawan langgunge pemikiran wa hadhihi sifatu utawi kila sifat-sifat asalatu kang telu wa ya hadhihi sifat iku al munjiyatu kang nyelametake al musbidatu kang bejaake membahagiakan ba'dal mauti ing dalem ba'dane kematian. Amma taharatul qalbi anapun utawi bersihe ati. Ya itu ku menjunaten bapak nang kena. Ada itu jalan kebelirik jalan. Wa amal wal hubbu aku leno titik sing kepenak. Ini dulu. Yang ketiga. Jadi dunia ini bagian yang ketiga, kelompok tiga. Itu adalah yang tengah-tengah antara kelompok satu dan kelompok dua. Kalau kelompok pertama tadi kan akan menyertai kita setelah mati, yaitu ilmu dan amal. Kelompok dua yaitu materi-materi duniawi, lebih dari yang kita butuhkan. Itu dunia. Yang ketiga, tengah-tengah antara yang mulia pertama dan yang tercela kedua. Tengah-tengah itu maksudnya segala hal yang memang ada di dunia ini, dihasilkan di dunia ini, tapi mendukung bagi amal akhirat. Contoh, ya sekedar makanan yang seperlunya. Di sini makanan pokok saja, kon mangan segotok itu. Imam Ghazali mungkin wong kon mangan segotok. Pakaian itu ya satu, itu yang kasar. Pokoknya hal yang dibutuhkan untuk mempertahankan hidup, tetap hidup dan sehat supaya bisa mencari ilmu, bisa mengamalkan ibadah. Nah, kalau ini itu memang dunia, tapi dunia ini untuk tujuan akhirat. Berarti ini masuk golongan pertama. Tapi kalau berarti ini tidak demikian. Jadi pemburu ini tidak disebut abna dunya. Tapi kalau yang diburu itu ya tidak dengan tujuan untuk ilmu dan amal, itu gabungnya ya kedua. Meskipun itu manganane yo ora enak, pakaiane yo elek, yo kasar, kendaraane yo elek. Tidak diniati untuk dukungan akhirat. Nah, ini cilaka iki. Jadi ngene. Kesimpulannya tiga itu. Yang pertama, hal duniawi tapi kita akan menyertai kita di akhirat, ilmu dan amal. Berarti ini akhirat murni. Yang kedua, materi-materi duniawi yang tidak akan menyertai kita di akhirat, yaitu materi-materi duniawi yang melebihi kebutuhan kita, fudul.
Yang ketiga, materi duniawi yang tengah-tengah. Jadi sebatas kebutuhan saja. Sebatas yang dibutuhkan hanya untuk mempertahankan hidup, mempertahankan kesehatan. Nah, yang ini kalau diniati untuk ilmu dan amal, maka ini masuk akhirat. Tapi kalau tidak diniatkan untuk ilmu, amal, takwa, akhirat, itu berarti ini masuk kelompok kedua, yakni dunia. Tapi ciloko ini wis mangane gotok ya. Pakaiane siji kasar ya. Montore elek. Wis pokoke elek kabeh gitu wis. Elek kabeh. Ora diniati kanggo tujuan akhirat. Wah iki ciloko. Iku padha karo tipe manusia. Wong ana iku wong kita ada dunia itu berarti wong itu ana kalane sugih ya, bondone akeh, di tangannya banyak harta, di hatinya tidak. Nah, itu yang jos. Saya. Yang kedua, di tangannya ada harta, di hatinya juga ada. Level 2. Yang ketiga, di tangannya tidak ada, di hatinya juga tidak ada. Ini level 2 lah, api jape iki yo, sempetnya ngati deh. Balik ini yang kedua. Balik dulu ya. Sing terakhir, di tangannya tidak ada harta, di hatinya penuh harta. Itu ciloko ini, ciloko. Nah, wa in kana ba'izu wa sara min la yakmalu illa salatu sufain. Nah, setelah manusia mati tinggal 3 sifat, yaitu apa? Hati yang bersih, terus suka mengingat Allah dan mencintai Allah. Nah, supaya bisa menuju kondisi itu, 3 itu ya. Yang pertama, hati yang bersih, caranya menghindari keinginan dunia. Yang kedua, supaya senang ingat Allah, ya dilatih dikulinakno. Yang ketiga, supaya mencintai Allah, ya mengenal Allah. Caranya apa? Dawamul fikri, suka mengingat-ingat kebesaran Allah. Nah, 3 perkara inilah yang akan menyelamatkan kita setelah kematian. Qala amma taharatul qalbi, wallahu ta'ala a'lam bishawab.